صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sapa wonge kersa wudu krana badhe nglampahi salat lajeng bagusake wudu nuli jumenengi salat mongko medal saking keluputane mongko medal saking dosane kaya dene ibune dinane ngelahirake. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Dawuhipun Kanjeng Nabi sapa wonge niku sare keadaan wudu lajeng seda wonten dalune mongko tiyang niku dipun wastani tiyang seda ingkang syahid ing dalem ngarsanipun Allah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad kekasih Gusti sinten tiyang ingkang sare keadaan suci punika tiyang kados dene tiyang ingkang lampahi siyam ugi kados dene tiyang ingkang lampahi ibadah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina.